Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran liman qala fil Qur'anil Karim wa huwa astaghul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. A'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul adzim. Panjenengan sami niku benten. Bentene gesange niki krana enten tanah Jawa. Tanah Jawa niku sing babat kan cara Mbah Dalang sinten? Semar niku sinten? Ismaya, nggih, Semar niku. Ora ana sing ewangi blas. Nggih ngono wasmi. Ismaya sing numbali tanah Jawa niku Syekh Subakir termasuk wali auliyaillah, wali paling kathah niku enten Jawa Timur kalih Baghdad. Dadi sak liyane niku wali niku mboten kathah. Mila niki kula jenengan sami gesang tengal ana tanah Jawa niki mboten saged ninggal adat Jawa. Ya iso ninggal tapi angel. Krana kula jenengan sami manut tatanane ismaya, beda karo Sumatera, beda karo Kalimantan. Lek kono ingkang nyepengi sinten? Namine Pandu, guru, dewa guru kalian sapa ya kaya aku iki pung-pung nggone dalang apa kleru gen dilek ning ngono karepku iki ngono ajane rahasiane ngono tapi tak omongne kadungan Togok wonten lenter kok Togok mila saking niki krana teng tanah Jawa mboten saged ninggal lepas begitu saja namine ada Jawa krana kula jenengan sami sadar mboten saged gesang nenggoni tanah Jawa niki lek ora ditumbali Syekh Subakir krana tanah Jawa niki panggonan sing paling angker. Tapi lek enten mriki, milane kula jenengan sami lek gesang teng tanah Jawa benten kalih tanah luar Jawa. Lek teng tanah Jawa niki pengen urip mulya, mboten cukup dimodali bondo donya, mboten cukup dimodali tanah ombo, mboten cukup dimodali duit kathah ning tanah Jawa niki. Tapi lek enten Sumatera, Kalimantan, pokoknya modali akeh, mulya, Pak. Niki bentene. Iki keri-keri aku pancen oleh wisik ngene iki. Dulur-dulur sing rada anu iki gen padha ngerti. Niki mengke kula aturaken. Ya alon-alon mata. Lek teng Sumatera, teng Irian, teng Kalimantan, krana mriko ora ditumbali Syekh Subakir. Kalih ora ana jenenge Ismaya Semar sing nyebarne lakon niku kan Semar. Niki mboten padha kalih mriki. Pokoke teng mriko niku modale akeh. Wani mentolo sukses teng mriku. Tapi lek teng tanah Jawa niki mboten saged. Modal akeh ora jaminan, duit pirang-pirang ora jaminan mulya, tapi teng tanah Jawa niki butuh tirakat. Kawang suli. Kula wangsuli niki. Teng tanah Jawa niki lek pengen mulya gesange butuh tirakat. Tirakat niku asal kata taroka, tinggal barang mubah ben dadi sunah. Contone jahar niku hukume mubah, jahar ya monggo, boten ya monggo, tapi iso dadi sunah nalika jenengan tirakat. Misale poso Senin Kemis, bukone jenengan dadi sunah, saure dadi sunah, niku lho jenenge tirakat niku ninggal mubah dadi sunah. Ngono kuwi, Pak. Aku ngono ki paham. Wong kene ketoke panjenengan wis ora patah. Makanya pengen mulya ning tanah Jawa niki kudu ani tirakat. Krana kula jenengan sami teng tanah Jawa, mangkane kula jenengan sami sik percaya neton, nggih mboten. Lek ora percaya neton, nuwun sewu, wong golek dina arep mantu dadak goleki netu, arep nyunatne goleki netu, arep ngedekne omah netu, ngedekne kandang netu, nganti arep seringat ngeten niku wae goleki netu. Ngoten niku teng agama ora enak, tapi kula jenengan sami urip ning tanah Jawa. Lek netune wage iki piye, netune pon iki piye? Nggih, pini sepuh kan sing ngoten mriki. Lagi tak sing damel. Niku krana wae dhewe urip ning tanah Jawa. Krana enten tanah Jawa niki mboten padha kalih tanah liyane. Lah nuwun sewu, krana netu menika lakone urip, wong niku enten ciri ane, enten tengeri.
Wong niku kok lahir wage, ngoten. Mengke kula citakne wage kliwon legi paing pon niki tak bahas ngoten mawon nggih ya. Tak anggap ya cukup. Lah sing diomongne ya wis bingung kok ning kene iki. Saking bingunge ya ngomongne neton bareng ngono lha pegel aku kok ngeten iki. Lah wage niku godhaane napa? Nuwun sewu ingkang lahir dina wage sinten iki? Pasaran wage, enten nggih? Kula kabari wage niku ora iso mulya gesange, ora iso penak gesange lek mboten manut niki mengke. Krana ning godhaane, godhaane kelahiran wage menika ngantukan. Ya duka bener duka mboten. Wong niki umume lek jenenge wedhus niku penyakite gudik, tapi urung mesti kabeh wedhus gudiken lho ngoten niku lho. Urung mesti lho aku ki legi yo ngantukan, ho kuwi pancen pawakan ngoten niku. Niki sing kula bakas godaan. Wong niku kelahirane dina wage kok ngantukan, Pak. Kelahirane pun wage kok ngantukan. Niki pancen godaane. Cocok kok lek wage ki ngantukan. Aku dhewe ngene iki sing wage. Iya catune ya ngono lho. Wong ngene iki wis teklak-tekluk dadi oh wage aku ki apal lek kelahiran kuwi pon, kuwi wage ki aku apal ngantekan. Lancen kula niku ya rada titis. Napa? Molone ngantukan. Lah pindah molone ngantukan. Nomor loro kelahiran wage niku duwe mala malih sing nomor loro gampang kenek pengaruh omongane wong liya. Ora tahu prinsip, ora tahu teges, mung munat manut niki cirine kelahiran wage, Pak. Iya catune. Ning yo ora kabeh lho. Engko sing wage ngene iki yo megeli ngono iki. Oh yo ruru wae aku yo jerek Ismaya Semar niku ning kitab ora eneng ngeten iki. Tapi yo timbang rene sing diomongne wis kadung diundang kok yo resiko kok ketan. Dadi wage jenengan titeni molone ngantukan kalih gampang kena pengaruh omongane wong, gampang goyah. Maune kaya-kaya dipengaruhi ngono kenek. Dadi jenengan nek golek bola apa ae, jenengan golek takoni dhisik kelahiranmu apa lek ngono. Mengke dipengaruhi penak niki. Ana siji. Lah niki kudu tirakat iso mulya wong kelahiran wage niki iso penak gesange, saged kaparingan berkah gesange lamun wong tiang-tiang ingkang kelahirane wage niki malih betah melek. Sing ngantukan kudu betah melek. Maune ngantukan piye carane kudu betah melek? Tirakat lek-lekan siji. Lek ora kelahiran wage kok tetep ngantukan dituruti, tetep wae kapang kenek pengaruhe uwong ibarate pusaka tanpa yoni, ibarate gaman putih tok tapi ketrul. Digablok ya putih tapi gablok. Dan titeni aku tak kon titeni dhewe kelahirane apa njenengan goleki engko cocok apa ora. Lek pengin mulya iso rubah nasibe panjenengan sing kelahiran wage syarate siji wani tirakat betah melek. Lek bengi jenengan lilir jenengan sok salat dalu diprok nyuwun yang Gusti Allah hebat wis to ora sah guru yang dindi betah melek tok karo prinsipe niku kuat ora gampang kenging dipengaruhi wong liya niki mesti dadi wong hebat Pak. Gampang to? Ora sambu guru tetek bengek, ngeten iki kula lek ora wis kadung jibek ngene-ngene iki dilian, tapi yo kepaksa tak omongne sreneng liyane. Wong arep klothok ngono kuwi yo golek dina dulurku kuwi. Iki madhep ngalor iki, guru lor iki madhep ngidul ngono kuwi eneng lho ngoten niku. Lan tatan wong Jawa pancen ngoten niku. Siji nggih kelahiran wage kudu betah melek. Aja dituruti ngantuke. Loro kliwon. Kliwon niki godane mangan. Tapi tulung niki sing kelahiran kliwon ngono rak mangane sing demen. Rewang ngono iki liyane meneng ya mung mimile ngono. Oh kuwi kliwon kelahirane kuwi. Lho niki godane, Pak. Kok kelahiran kok kliwon kon dundum lodo urung rata kuwi wis niliki lho aku niteni wong mahku ki makpluk oh jenengan kliwon to makde kok ngertos ngono kuwi lah ya ngemplokan ngono kuwi kliwon
seneng mangan. Niki kliwon. Wonten. Cirine setunggal seneng mangan. Kelahiran kliwon godaan lho niki, godane malih lek lanang godane wedok, lek wedok godane wong lanang. Weh nemen niki tenan. Sing kliwon-kliwon preya krasa ngene iki. Ya neng sing krasa satune ya aku kita akoni ya ngono ya neng sing ngono kuwi. Lah iki lek ora jelikan ora tak omongne tenan iki. Godane niki-niki godaan. Panjenengan kelahiran kliwon pengen mulya. Panjenengan kelahiran kliwon niki pengen tentrem ayem berkah gesange napa? Kudu iso ngrubah seneng mangan dadi tirakate kudu wani luwe. Lek dituruti ora bakal mulya Pak kelahiran kliwon niku. Ngaten. Entek dipangan wis. Ingket-ingket mangan tas mintong pengen bakso wis ngono ae lho. Sapi nun sewenjenan ngasung kelahiran kliwon niki. Wong jenar. Ya nek sing aku. Niki godane luwabot. Mangkane pengen mulya tentrem iso mulya gesange niki nalika panjenengan saged dadi ngrubah seneng mangan dadi ahli tirakat sithik jahare hebat. Pomo dadi dukun niki iso hebat, Pak. Kuat niki mawon. Kuat ngempet kekarepan yang wong wedok, lek wedok kuat ngempet godaan yang wong lanang. Niki hebat, Pak. Lah kok jenenge dukun ora kuat tirakat kelahiran kliwon, Pak. Ninggal konoan ya ora. Jahari ya oke, halah, ora mandi, sumpah ora mandi. Aku suwani to tuan. Pomo mungguh nimbulono bayi kira-kira mleleng ya suara kedhep sak teruse lho niki. Praya bahaya niki. Ya niki kula namung elekne mawon gen teliti dhewe-dhewe kelahiranku ngene apa iya ya ngono ken ngono. Lah pomo ora lho aku ki ora nyatane. Lah kuwi berarti ora kena godho. Pomo jenengan gesang niku lho ngrekaos, godane jenengan ngoten niku saged ninggal, panjenengan insyaallah kaparingan mulya mangke gesange. Ngono. Wage kliwon legi. Legi niki neton legi niku wateke menungso, godane gampang ngamuk, gampang pegel, gampang ora penak terus nih. Nggih. Kelahiran legi niki wong gampang pegel, gampang ngamuk, gampang ngomel, gampang wis pokoke gampang ora penak kelahiran legi niku. Yo ngapunten niki welek omolane, godane wong lahir legi pancen abot. Lan jenengan saged mulya, jenengan saged tata, jenengan saged tentrem, luhur nalika panjenengan saged ngrubah sifat sing kasar dadi kalem. Kudune jenengan dadi wong sabar, wong ngalah, wong triman, wong meneng. Wis, mesti dadi hebat jenengan. Ora san ngaji bedhukun renorno, kok kelahiran legi jenengan so saged dados tiyang Pak sabar, triman, ikhlasan, napa wau, meneng, terus ngalan. Wis to, hebat jenengan. Gek niki putrane niki kelahiran napa niki? Oraneng. Napa? Paing. Dinane napa? Aku malah koyo berjonggo. Setu paing. Oh Minggu 5 paing. Pinten minggu niku, Pak? Pinten? Gangsal nggih. Paing 9 nggih. Lho ngene iki aku dikira ngarang ngono kuwi. Ana kuwi ya di sekolah kok dadak ana syukur dikira syukur jeplak kok. Berarti 5 kali 9 berarti 14. Kula ngrambi cara dina lek dina umum ngendi ndi nggih dina. Niki kan ngomongne wong Jawa. Wong Jawa kelahiran paing, wage kliwon legi paing. Paing niku godane maksiat. Dadi maksiat niki kaya-kaya pancen teng mata, godaane niku maksiat kok. Kelahiran paing. Tapi nalika kuat mampu ninggalne maksiat niki dadi wong mulya. Wis to, ora sah ngaji nerno, ora sah nindak nerno, pokoke kuat ninggal maksiat. Apa ae bentuke kok kelahiran paing. Wis to.
Insya Allah toto dhewe men. Kula ana ning tanah Jawa niki. Kula matur kan ning tanah Jawa. Lah ning Jawa kono ora ning paing wage. Ngaten kok jenengan pun ngrasa dhewe, jenengan koreksi dhewe, iso ngurangi lan iso nambani kekurangane kula jenengan sami sesuai kalih neton niki. Niki krana tanah Jawa. Kula nastas beguru jujur mawon urusan niki. Nas tak gurukne oh ngono, aku ya terus melu. Ditinggal maksiat. Jadi piye carane iso ngempet maksiat mulya. Lah maksiat niki dinompae kok dituruti wis to. Panjenengan ora bakal mulya. Kelahiran pae kok terus-terusan nuruti maksiat ku. Wis to, mesti numplek akhire. Numplek. Ngoten. Mangkane ngati-ati. Pon. Nggih kliwon legi pae. Lah niki kula pon niki kelahiran pon niku apik dhe. Aku kelahir aku pon. Mulai kelahiran setu pon, jadi setu songo pon pitu, berarti 16, 16 niku tawon. Wah, oke madune niku lek ngentup tapi loro, tapi madune yo eneng, ngoten nggih. Ya pancen yo ngono ki yo ora kena dijaluk. Lah setu pon niku godane napa? Godane wong lahire setu pon niku koproh. Jujur aku dhewe ya tak buka. Lek urusan koproh kula ket lair niku pancen koproh. Nuwun sewu. Kula niku adus-adusan kula urung mesti bendina adus ket biyen. Kula jaman sik duk montoran ngoten niku kuat seminggu mboten adus biasa kula niki. Demi Allah lho niku estu lho kula niku ora adus pasar telung dina bareng iki biasa biyen urung saurunge ngerti ngeten iki. Ora ngerti lek ngono kuwi penyakit ngono kuwi aku biyen ora tau adus. Wong niki wau ya ora adus sumuk kaya ngene niku ndak adus aku. Tapi hebate niku ora wadus kringet ambune wangi. Lah niki lho, niki lho. Enten mriki nilai plus e. Kelahiran pon niku koproh. Wong kelahirane pon kok buka warung. Lho ndak. Nggih. Kelahiran pon kok buka warung wis to. Lek ora iso ngrubah niku mesti ndak payu. Wong nate enten no tenggen kula niku anake watuk sesek sak cilik umur karo tengah tahun goyang gen kula. Ngapunten kula iso saya kon ningguli bareng ngatene Mbah. Pancen yo ngerti pon kliwon no. Ngoten niku tak takoni niki kenging nopo lah kula ubatne teng Bubedan yo sik panggah dereng mantun. Lah anak kula niki nopo wong. Kelairane nopo bu jenengan? Kula pon. Aku langsung batin klere. Oh alah niku mboten kenging nopo-nopo niku mambu kotang jenengan kuwi lho aku ngono. Rono kota ini jangan tidak tahu diubah koproh nanti nih kalau Mila pertama niku ciri nih gih godaan kelahiran pon niku koproh nomor loro godaan nih wong lahir pon niku mudoh lumoh kulo niku ya mudoh lo es tu mudoh niku kok nyolongan. Nyolong apa lah aku ngarane aku nyolongan iki lha iki malah aku dhewe remuk niki lek mudoh niku tegese ora semangat gayan ora tak doyan ngono lumuh no lumuh jlintuh nggih jlintuh lungkeh ngapunten nggih lek kula berarti ora mudoh nggih lha nggih ngoten lho iki diarani mudoh aku priye lara ati kok. Oh lek mudhun niku nyolongan. Oh ngoten. Ya Allah kula mboten estu lek niku. Lumuh. Lumuh niku nglintuh. Niku melone kelahiran pon, Bapak Ibu. Jadi napa mak sinten mawon kelahiran pon jenengan koreksi. Niki iso mulya, niki iso duwe derajat ingkang luhur dhuwur nalikane dirubah sing maune godhaane neton pon menika koproh. Niki dirubah resikan. Niki mesti hebat. Kaya kula niki keri-keri pacak ngerti niku kan rada resikan melane ya malih ya genah ngono malian iki ya eneng buktine ngono. Dadi nggo resikan. Sing resikan marung kelahiran pon kok resikan ora sah golekne sutren, yakin laris, Pak. Ngoten lho, jenengan yakin niki. Jenengan kelahiran pon, jenengan saged resikan, jenengan saged pokoke rapi buka warunge ora sah nyutrekne, niki mesti laris krana oleh berkah pon.
putrane paing, paing ya putrane anu. Pon. Nomor loro lintuh. Lintuh niki godane laire pon. Nalika niki malih sregep. Wis to. Aku ki yo ngono tak rubah pacar rada sregep ngono ya Allah. Tenan lek golek duit ki penak. Ya artine ki sembarang iso dadi duit. Tenan lek kelahiran pon kok orang lintuh pokoke sregep. Napa sing disageti sregep. Traten ngoten niku sembarang niku dadi duit ta ngono. Estu. Kula niku arep mangkat niku wau ya andak ya banyu sak gelas niku ya dadi duit. Lah piye wong diampiri klub gen kula mewakili kecamatan Pule niku ajenge neput sal lomba kejurja tenggalek niku ya mampir nggon kunjungan barokah donga ya tak gawani banyu sak gelas niku ya wis dadi duit. Atau kelahiran pon ki mening. Pokoke iso sregep. Sregepe napa lek kula ya sregep. Napa ingkang maune nglintuh malah dirubah dadi sregep. Pun to. Jenengan mengke mboten sah nyutrekne, mboten sah digolek nirnorno. Mengke mesti tata dhewe. Pun berarti mage kliwon legi paing pon berarti entek. Dadi lek ngomong niki entek ya leren wis. Priye wis aku rene mung luar-luar ujar. Jadi lah istak luari, kayak istak omong nih, niki penting. Jenengan niki mau titip, jenengan gulek-gulek IDW, kelahiran ini jenengan nopo, gujaan ini niku jenengan tilar, dirubah lawan niku mau sing kula aturaken, insya Allah mungkin gesang niki tentrem pak. Bentuk insya Allah, muga-muga ngoten krono kula jenengan sami, gesang ini niki wonten tanah Jawa. Sepindah malih, kula jenengan sami niki lek kelahiran ini paing, utawa sing bak rodo anu niku paing, kale wage pak niku mulyone iso derajate dhuwur tenan mari songo angka songo e paingi songo piye mbak dene paingi wong neton sing paling dhuwur nggih mbah cocok nggih mbah oh ngono niki ra paham Pak Sular tengi ra ngerti blas ngono-ngono lah aku ngono ki ya mending mangkane wis kudu wani dadi berjonggo ya aku ngerti ya sosok ya diundang wong kon jemokne bareng lek ra sungkan karo dulur sepuh aku wis jemokne ngono nah krana dulur sepuh ki ya sik jemokne aku dhewe ya mundur ngoten niki wau dadi ya jane ya ngerti kira-kira ya mending aku lek pomon jemokne ya apik. Para bapak saha para rawuh ingkang kawula mulyakaken sing penting panjenengan sami paing iso mulya sak napa ingkang wage niku wau godhane napa legi sakandane sedaya meh sami nek legi niku pokoke sabar nriman ngalahan meneng aja sampe ragus molone wong lairan legi niku rada ragus apa ragus yang bondo apa ragus yang warisan apa ragus apa wae wis to jabatan sakandane wong ning tanah Jawa niki lek tipaiti ragus mesti numplek jenengan titeni. Tapi lek nyang luar Jawa kono pokok ndek modal akeh wis to mulya jeneng. Tapi lek tanah Jawa krana wis oleh sabdane Syekh Subakir, kelahiran kok legi, kok rakus, numplek. Ana lek sing legi-legi kok aja ngoyo-ngoyo. Tapi lek ora rakus malah sak walike mesti mulya. Ngoten Pak. Niki jan tenanan aku iki mung jan iki penting biyan biasane wejangan bar jam 12 iki. Pilih namung mekaten Bapak Ibu ingkang saged pelaturaken. Ngoten mawon kirang langkung yen ngapunten monggo kita tutup kan diwasan doa lirido taala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yafin amahu ya khafihu masidah ya rabbana wa lakal kamtu kama yan bayti jalari wa jikal karim wa altim di sultanik ilahi rabbi anta maksudi wa ridhaka matlubi antini mahabbataka wa ma'rifataka wa ridhaka wal barakata ilayya li hadihil majlis ya Allah ya Allah ya rahman rahimin Allahumma nawir kulubana thabit imanana wa ilman nafi'a wa umran tawila wa rizqan kasiran halalan thayyiba wa walatan salihah wa latan salihah bi husnil khatimah ya Allah ya Allah ya rahman rahimin rabbi habli minas salihin rabbana hablana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama
lahir bianten maksud ya Allah ya arhamar rahimin rabbana wa tunubana wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makatan kirang langkung yun pangapunten bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.